Ya kudu ngono. Mergo cara usul fikih nek Allah gawe hukum, iku berarti ora kalam khobar tok, menjadi kalam insya. Berarti menjadi napa? Hukum. Misalnya Allah ngendikan Ka'bah iku tak jaga. Berarti hukume wong Islam wajib jaga. Misalnya Allah dawuh salat iku apik, berarti wong Islam kudu salat. Misalnya ana ayat wal walidatu yurdina auladahunna, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu redaksinya ya kalam khobar, berarti ibu itu sebaiknya menyusui anak. Ora kok kalam khobar terus muni ngene. Angger jenenge ibu nyusui anake, terus suatu saat ada kejadian orang yang payudaranya ada penyakit terus enggak boleh menyusui. Oh Qur'ane salah, jadi angger ibu nyusui iki kok gak ya kowe goblok berarti ra iso usul fikih. Berarti kabeh kudu dianalisis pakai usul fikih. Lha iya misalnya teng usul fikih teng Qur'an wonten wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma radha, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu kalam khobar. Tapi maknane kamu seorang ibu kalau enggak ada uzur harus menyusui. Ora kok terus ibu itu cara Quran itu mesti menyusui anaknya. Suatu saat ada kejadian seorang ibu tidak menyusui, terus Anda janggal. Sama, suatu saat mungkin ada kejadian orang kafir ngerusak Ka'bah. Terus kowe protes, jadi dijogo pangeran jebule kok dirusak. Lo kalau dijogo pangeran berarti ada hukum kamu wajib. Ya, itu sudah aturan hukum. Aturan ilmu usul apa? Usul fikih. Paham ya? Meskipun kenyataannya ya Ka'bah dijaga Allah sampai sekarang. Ya paling ada kejadian-kejadian kecil gue iling-ilingan nak Ka'bah iku makhluk. Ya nak Ka'bah iku makhluk. Ya tahu lah kena banjir. Sama Kanjeng Nabi meskipun kekasih pangeran yo nate watuk, yo nate loro. Lan disebut gada al-a'rad al-basyariyah. Ya nate ra duwe utang. Sampai Nabi kabundut itu jadi utang perkara 30 sok dijamekno baju napa? Rompi. Ya umatnya keterusan. Niku parah utange mboten trimo 3 sok niku napa. Oh masak mobile cek utangan kabeh. Lah yo Nabi nyontonine mok 30 sok. Sing nyontoni keterusan. Ya tapi penting ben orang tuh ndak sok suci bahwa ya macam-macam wong diutang mboten asal iso nyaur mboten. Sementing jumlah utang ora oleh sak ndure aset. Nah cara fikih sementing misale sak kula ya maksimal utang iku pira Mas sak aku? Ya 20 juta lah. Sak Mustafa piro? Piro Mas aku? 2 juta. Waduh, melarat tenan berarti. Iso nyaur ya, sadure iku wis. Dadi eling-eling nek cara kok ida usul fikih nek ana kalam khobar iku dadi hukum. Eling-eling nek ana kalam khobar niku dadi napa? Hukum. Nek ora kok kalam khobar terus mbok enteni bener salahe mboten. Yen ana kalam khobar iku dados napa? Dados hukum. Mulane cara wong alim-alim misale Quran la yamassuhu illal mutahharun. Itu kan kalam khobar yang megang Quran hanya orang yang suci. Terus berarti perintah kalau megang Quran harus suci. Ora kok terus kowe ngenteni satu kenyataan. Angger ditakdir nyekel Quran berarti wong suci. Mulane nyekel Quran ben dadi wong wah ya repot nang ngono ora tau ngaji usul. Oke, makanya enggak boleh orang mengambil kesimpulan hukum Quran hadis tanpa ahli usul fikih itu enggak boleh karena usul fikih itu satu perangkat analisis untuk memaknai Quran. Kalau kamu sesuai tekstual ya sesat. Misalnya gini, Nabi itu dulu kalau di Medina itu ngendikan begini, kalau kamu pipis atau ngising, nggih pokoknya qadil hajat, itu jangan menghadap Ka'bah atau mungkuri Ka'bah. Menghadaplah ke barat atau ke timur. Hadisnya ngoten walakin syarriku al-gharibu, menghadaplah ke barat atau ke timur. Karena Medina itu posisinya selatan utara sama Mekah. Sehingga untuk menghindari Ka'bah harus menghadap barat atau timur. Tapi kalau Indonesia enggak boleh ke barat, enggak boleh ke timur. Nah, itu namanya usul fikih. Konteksnya beda. Nabi dulu ngendikan begitu karena ngendikannya di Medina. Misalnya begini lagi contoh. Tasaddaqa Rasulullah, tak contohkan yang fikih. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akitin. Rasulullah itu kalau zakat fitrah itu ngambil satu sok kurma atau satu sok susu kering. Tapi seluruh ulama di dunia mengganti hadis itu dengan Rasulullah mengharuskan sedekah fitrah dengan kutil balad. Dengan kutil balad, makanan yang pokok di negara itu. Akhirnya ulama Indonesia bilang ya beras 2,5 kilo. Mungkin ulama Sudan bilang apa?
Meskipun Nabi dawuh tamron, kurma. Lah nek kowe sesuai teks, berarti zakat fitrah kudu nganggo kurma. Yo pengen melarate linu tapi. Weteng lesu disodakoi kurma. Nah itu usul fikih namanya, enggak boleh sidik-sidik sunah Rasul kudu persis Nabi, nak persis Nabi nak sedekah nganggo kurma. Mungkin nak persis Nabi aja salat ning bidukan, salate ning Mekah. Mergo Nabi ra tau salat ning Jogja. Nak ben persis lho. Misalnya gini lagi, Nabi ngendikan, Ittaqun nar etasaddaku walau firsana satin. Kowe iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Mergo wong Arab iku paling melarat. Lah nek mayoran nyembelih wedhus. Ora ana wong Arab mayoran nyembelih napa? Pitik. Lah saiki Nabi dawuh sedekah senajan to nganggo sampil wedhus. Lah wis disembelih pitik kok sedekah sampil wedhus kan ora iso. Akhirnya Indonesia digenti wis sedekah las senajan to nganggo pupu pitik. Wong sing disembelih pitik kok ape dadi pupu wedhus. Nah, itu namanya usul fikih. Usul fikih itu ilmu analisis. Nabi ngendikan tuh konteksnya kayak apa? Rohnya dalam kalimat itu apa? Disebut tangkihul manat kalau dalam istilah usul fikih itu. Satu kesimpulan yang seperti itu. Dan lafadz yang disebut itu tidak mengikat. Nah, kenapa tidak mengikat? Karena konteksnya beda. Nabi karena orang Arab, tentu contohnya kot itu tamron, apa? Kurma. Kalau kita contohnya beras. Paham ya? Iku wong saiki mau ngaji. Mau ngaji tapi fatwa hukum yo repot. Mbok gedhingi wong saleh menggawe itikaf, ora mbok gedhingi. Ngawure ra karuan. Yes, sembo selana amaluna walakum napa? Amalukum. Makanya ilmu usul fikih itu penting sekali. Itu tadi karena semua kata-kata Nabi pasti kita ganti untuk konteks-konteks yang memang beda. Kayak tadi misalnya Nabi ngendika tamron, kita ganti kutil balad, berarti dalam konteks Indonesia tamar diganti apa? Beras. Ya tamar diganti apa? Diganti beras. Ya seperti itu seterusnya. Misalnya begini lagi, dulu Nabi ngendikan an-nukhama fil masjid kafaratun wa kafaratuha dafnuha. Dulu masjid itu dari pasir. Kalau ada orang ria atau ngidu itu kata Nabi, ngidu di masjid itu dosa. Kafaronya adalah dipendem. Nah saiki kowe riak ning gone keramik, terus kafaroe mbok walik keramike. Ya dulu karena Nabi ngendikan dipendem karena masjidnya dari pasir. Lah saiki mosok ape mbok pendem? Mbok jegoli keramike terus perkara itu. Ya ndak, semangat dipendem ben bersih wong liya ora jijik. Ya semangat dipendem artinya ditutupi ben wong liya gak jijik. Nah, sekarang kalau keramik ya diambil mbek tisu terus disujeni. Sama-sama menghilangkan. Ya itu seperti itu usul fikih. Paham sih kalau maksud gitu. Lah Ka'bah ya sama. Kowe terus aja protes. Jare Mekah iku kota haram, gak bakal ono masalah. Kok saiki ono perang, dhisik ya ono perang zaman Abdul bin Zubair. Dhisik ya ono perang zaman wae repot zaman ora tau ngaji usul fikih. Dadi nak kalam khobar niku sing mesti nu dados hukum. Nggih sing mesti nu dados napa? Dados napa? Hukum. Wadali kau teh mengkono kabeh kuminani ami sing pira-pira nikmat ala Quraisy ing atas wong Quraisy ahli ya penduduk Mekah. Firaf ilahi ing dalam wala ngilangi Allah ala sebutini an baladihim sange penduduk wong Mekah al adzab ing siksa. Wal fitani lan ngilangi sange pira fitnah asyaiati kang sumrambah fi jami'i biladil Arab ing dalam sekabehane negara Arab. Walahulan iku tetep kedhe wa taala kullu syai'in utawi kagungan kabeh perkara. Fawa mung kete Allah rabbuhu kulli syai'in, pangerane saben-saben perkara wa khaliqu lan sing gawe sek, wa maliku lan pemilik sek. Wa umitu lan den perintah ingsun anaku yen ana ingsun iku minal muslimina setengah sange wong sing Islam kabeh. Lillahi maring Allah bi tauhidi lan mengesakno Allah. Termasuk Allah merintahno wa an atsluwal Qur'an lan aku dikongkon maca Qur'an. Alaikum ing atase sira kabeh. Maca Qur'an maknane piye? Tilawat dakwah tegese maca sing dadekno dakwah ilal imani maring iman. Dadi ora kok maca huruf tok nganggo makhraj mboten nggih maca huruf nganggo makhraj. Nggih maca visi Quran nak kabeh Quran iku arahe fafirru ilallah. Ud'u ila sabili rabbik. Dadi kabeh semangati Quran dadekno dakwah. Mulane Imam Suyuti maknane maca Quran seputi tilawat dakwah ilal iman. Dadi maca sing dadekno dakwah aja-aja ilal iman.
Mulane kula suwun nggih sing fanatik marhot nggih monggo iku ya ibadah, tapi ya kudu mikir Quran diturunno iku ya lihat baru napa ayate, diangen-angen ayate. Tapi aja pepe angen-angen terus macane tanpa makhraj blas ya wis padha klirune, padha gebleke. Mbok ya wong ora usah berlebihan. Yes, wis. Wae ora usah berlebihan, bae ya gara-gara mau, wis gara-gara angger bodoh, akut iku wis repot. Dadi maca, maknane maca sebuti tilawat dakwah ilal iman. Jadi wow ya nak maca Quran fase niku dalile warotilil Qur'an napa tartila. Tapi kita ya maca Quran sing ndadekno dakwah ilal iman. Piye-piye kabeh nabi kena khitab an akhrij qaumaka minadz-dzulumati ilan nur. Atau ud'u ila sabili rabbik. Fafirru napa ila Allah. Wong kudu ngajak kabeh dijak melayu menuju melayu lho, melayu cepet. Ojo dijak berjuang klelat-klelat sak kober ora melayu jenenge. Faman mongko tisapane wong ihtada untuk petunjuk sapa man. Faman mongko tisapane wong ihtada iku untuk petunjuk sapa man lahu maring Quran to lahu maring Islam. Fa inna ma yahtadi. Monggo mestine untuk petunjuk sapa man li nafsi nguntungno awak dhewe ne man. Ili ajiyat tekse ora ana arah nafsi. Fa inna thawabah titaihi mongko sak temne ganjaran untuk petunjuk wong lahu ya manfaat kedhe wong iku dhewe. Wa man tisapane wong dola iku sesat sapa man anit imani sang iman wa akhta ala nyalai sapa man tariqul huda ing dalam petunjuk. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lahu maring man ke ngucap innama ana minal mungdirin. Angin fitine uta ingsun minal mungdirin setengah sange wong sing mok ngelingno tok. Ayo fi nat kese sing ngelingno tok. Fale samongko ora ana iku ali ing atas ingsun apa illat tablihu kecuali nyampekno. Nek anut ya wis. Tapi dawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki qoblal amri sedune nabi den perintah bil kitali kelawan perang. Sausé diperintah perang nek ora cocok ya nabi perang. Riyen nek ora cocok nyabari. Suatu saat ora cocoke nemen ya perang. Nak musuhe ngajak perang, nak musuhe ngajak ora perang ya ora usah perang. Jadi ngeten nggih, perang nak musuhe ngajak perang nggih perang, nak ora nggih ora. Mergo sebagaimana napa? Qatilul ladzina yuqatilunakum, perangi wong sing merangi kowe. Aja kok merangi wong sing ora merangi kowe. Mergo nak surat taubat niku termasuk surat sing akhir. Niku nak ana wong kafir kok kepen mengkaji Islam niku ya oleh. Ini ku ayatnya napa wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fajirhu hatta yasma'a kalama wa tsumma ablighu napa makmana. Jika di antara orang kafir itu ingin mengkaji Quran dan minta aman, ya kamu harus memberi akad aman hatta yasma'a kalama wa sehingga mereka sempat dengar kajian Quran. Summa ablighu makmana. Kalau dia niatnya mengkaji ya harus kamu kasih tempat yang aman. Jadi ayat Quran nggih kathah nggih macam-macam. Jadi maknane perintah perang nggih dalam kondisi yang harus perang. Misalnya mereka menyerang kita, melukai kita, lah kita harus perang. Itu yang disebut kafir harbi, napa? Kafir harbi, kafir yang merangi kita. Tapi kalau mereka ingin damai, fa ini tazalukum falam yuqatilukum wa alqa ilaikumus salam nggih fama ja'alallahu lakum alaihim napa sabila. Kalau mereka ngajak damai dan tidak ingin perang ya Allah tidak memberi hak kamu untuk melakukan perang. Jadi kabeh ono aturane. Wa qul lan ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Utai sakabehane puji lillahi kagungane Allah. Allah sinten sayurikum ayati bakal merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira ayati Allah. Allah iku zat sing mesti suatu saat sampai kiamat orang-orang akan ditaukan ayat-ayat kebesarannya Allah. Lane sampean yakin ae tetep kata tiyang kafir sing masuk Islam mergo ngerti ayat-ayat kebenarannya Al-Qur'an. Delok tiyang Jerman, tiyang Inggris sak kathah peneliti sing masuk Islam. Mergo ngerti kebenarannya Qur'an. Wis janjine pangeran apa alhamdulillah sayurikum ayati fata rifuna. Mongko bakal ngerti sira kabeh ing ayat. Fa'arahu mongko merono sapa taala ing fa'arahu mongko merono ing wong akeh sapa Allah yauma badrin ing dalem misale perang Badar iki contoh al-qatla ing terjadine pembunuhan wasabyalan penawanan wadar bal malaikati lan oleh mukul malaikat wujuhahum ing pira-pira rai-raine kufar wa adbarahum lan pira-pira dubur utawa sisi-sisi gurine kufar terus wa ajjalahumullah lan ngesusokno utawa mensegerakan hum ing kufar sapa Allah ilan nari maring neraka. Jadi nak cepat mati kan cepat mlebu napa neraka. Maksudnya wong kafir perang Badar. Lah mestine wong Islam nggih ngoten, nak cepat mati nggih cepat mlebu swarga. Dene ora wani nggih ketoke ora pati yakin. Mestine yakin ya. Tapi yo ora usah mati sel lah.
Wa ma rabbuka lan ora ana sapa pangeran sira iku bighafilin kelawan dat sing lali ama sing perkara ya maluna utawa tak maluna kang lakoni sira kabeh utawa ya malun bil ya iklan ya malun wa ta ilan ta napa tak malun. Wa inna ma yumhiluhum ta yumahhiluhum sami. Angin pestine ngekeki tenggat to ngekeki napa tempo sapa Allahum ing kufar liwaktihim krana wektune kufar wa alam suratul qasas. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa dada kalimatihi. Subhanallah